L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Programa pembangunan IMF tujuannya bangun negara Suriname lan nerus ake reformasi kanggo sektor umum. IMF Chief Mission kanggo negara Suriname ting-ting ngomong ake programa pembangunan iku podo karo tujuannya IMF. Ora usah diomongake peraturan sing ora becik ana taun kepungkur. Profesor Dr. Schalkweg sing tanggung jawab mimpin persetujuan tripartit wis masrahake perlungguan mimpin dening Bapak Willem de Miranda. Bapak Presiden Santoki anggone matur nalikane ana hubungan spesial dening tripartit ono dino Kemis tanggal 24 Desember tahun 2021 ono ing papan kabinet, tenagane lan pengalamane Profesor Dr. Schalkweg bakal digunakake ono ing liyo babagan kanggo negara lan bangsa. Sak donya podo bingung, amarga varian Omicron wis ono negara-negara sak donya, iku bisa marakake perawatan repot lan reagen sing wis digunakake bakal diterus ake maneh. Ono negara Londo wis ono lockdown temoko taun anyar, lan negara-negara ono ing Eropa kanggo liburan wis ono nyekai darmo wisoto. Becaning negara Suriname durung ditabrak songko varian Omicron, nanging awa ETV kutu ati-ati lan kutu njoko keamanane TV-TV. L'espetiori, disna granlanti coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname.